Jadi ngerti irama. Bismillahirrahmanirrahim. Tuhan. Rabbi, monggo. Rabbi, hambli minas salihin. Ora ketan rong kecap, Kang. Iya. Yeah. Tahajud dilakoni, donga wajib bengi. Iya. Yeah. Tiga nek wengi dongane apa? Utange lunas. Ora apa-apa. Pokodo udaini. Cuma kadangkala, Kang. Iya. Yeah. Nyong rika pada ko pada sembrana ya, Kang. Sembrana nek begini. Dari kakan nyong karo rika nek maring kiai nek kan badan jaluk amalan kiai. Kula diparing amalan. Ben utange lunas, rezekine gampang, duite akeh, proyeke jalan, tendere menang. Lagi-lagi Bu, kita kadang kala gelem solawatan, golet solawat pelunas utang. Duha duite akeh, tahajud ini itu gampang. Oke lah, oke. Memang ana amalan-amalan dari para kiai misale perkara rezeki bareng asar Bu, sing diwaca wakingah ping telu. Kira-kira kaya manten ruwet tambah ruwet. Meningkat ping 14 bareng asar bar aja mung isine petan tok nguleti tuma tok orang teni magrib sandekala isilah nalikane waya-waya sandekala tiba wakingah diwaca Allahumma bobar magrib aja ikatan cinta tok sing ditonton ya yeah. Apa deng ya ayolah pada pintu berkah karo pintu tobat ya Allah Kang iya yeah. Nyong kadang ngelaya kerasan dosa kebriwesi lah iya nyong dewek tapi mpun neksir kandi gane nyong dewek pada ngelakoni sholawat mendunya ne kecekel sembayang duha menduite ake dan sebagainya ya Kang iya yeah. Mung kadang kala kita ndadekna sholat, sholawat dan puasa kita mung dadi tumbal proyek dunia. Apa ya dewek tau sembahyang tujuane ben jembar kubure padang dalane ya kadang kala ya ora anane dongne ya ben dunia dan dunia. Dunia. Lah iya kita kadang-kadang dunia aku juga masih punya perasaan sama seperti dirimu. Ingin cinta, ingin kasih, ingin sayang, sama juga seperti dirimu. Tapi mengapa? Iya. Iya, ternyata. Spokoke. Iya ya dong. Kita kadang kala sok ndatingna apa mau Kang? Salat Quran. Nggo ngapa? Gayuh dunia. Dunia. Wis. Ora tahu jere kita sembahyang karepe jembar kubure padang dalane ya kadang kala ora kemecap sing dikecap nang lambe ya perkara dunia, perkara tandurane apik. Perkara panenane bagus intine dunya karo dunya ora apa-apa Bu tapi mbok ya seimbang dunyane kecekel akhirate kecekel wong dongane piyayi mbeji robbana atina fit dunyane apik wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Dunyane kecekel apik, akhirate kecekel apik, barokah tirakat riyadhah kulon jenengan karo Gusti. Ora mung kuwe Kang Priwesi.
Sewise sholat apik, sujudi apik, tobat datang pangeran, aja kelalen, gak sih kadang-kadang ngel-ngeli rezeki apa gue? Ana hal-hal sing ngangel-ngangeli rezeki.